Jejer cewek ayu. Prainan semesteran aku pancen wis duwe rancangan arep mulih. Ngentekake prainan ana ngomah. Idep-idep ngrewangi bapak ibu resik-resik omah. Amarga saploke aku kuliah ana Solo, bapak ibuku kang ngramut omah kuwi dhewe. Kamangka bapak ibuku PNS. Wis meh purna pisan. Dadi saben dina tindak ngayahi kewajibane minangka abdi negara. Mula saka iku gawean ana ing kampus tak rampungake luwih cepet karep ben plong ora ana pikiran maneh yen aku prainan ning omah. Sawise beres-beres aku nitipake kunci kamar kos marang ibu kos. Mesisan pamitan mulih. Aku terus nyangklong tas tumuju halte bis ngarep kampus UNS. Katon saka kadoan ana bis Eka. Sawise tanganku kemlawe bis saka wetan kuwi teleser-teleser mandeg nyedhaki aku. Mula aku banjur mlayu munggah bis mau. Kursi ing jero bis pranyata padha kebak. Mung ana kursi kosong deretan nomor 3 lan dilungguhi ijen dening sawijining kenya kang ayu banget. Marga bangku sing kosong mung kari kuwi, mula aku banjur lungguh ana sisihe. Teleser-teleser bis ninggalake ngarep UNS, terus mlebu terminal Tirtonadi Sedelo lan banjur mlaku maneh nuju ngulon. Rikala kuwi kenya jejerku iki isih katon malu-malu kucing. Nanging sakwise tekan Kartosuro, cewek iki wiwit gelem ngobrol karo aku. Dheweke nempungake jenenge Neti. Jebul uga mahasiswi UNS, jurusane seni tari. Mula awake lencir banget. Oh, jebul sak peguron karo aku. Bubar kuwi aku karo Neti banjur ngobrol ngalor ngidul. Aku yo nepungake jenengku lan ngandhakake yen mengko mudhun terminal Jogja. Dene yen dheweke jare arep mudhun Prambanan. Sinambi ngobrol kang tambah gayeng, ora lali dheweke nawani aku permen. Yo tak tampa wae, wong diwenehi kanca anyar minangka tandha paseduluran kok. Apa maneh sing menehi cewek ayu. Lah dalah. Nalika permen sing tak emut durung entek, lah kok rasane mripatku ngantuke pol. Cekake ngantuk iki ora bisa ditahan kaya wong dianestesi ngono kae. Ocehane Neti wis ora tak reken. Aku sak temene krungu dheweke ngomong apa. Nanging aku ora bisa mangsuli. Omongane mung mlebu kupingku tengen lan langsung bablas metu kupingku kiwa. Aku banjur keturon. Nganti tekan terminal Jogja, aku lagi nglilir merga digugah dening kondekture. Aku tangi gragapan, merga wis tekan tujuanku. Ora lali Neti tak goleki. Nanging cewek sing kawit mau bareng lan ngobrol aku wis ora ana ing sandingku. Jare kondekture dheweke mau mudhun Klaten. Kamangka tandane arep mudhun Prambanan. Wah, ngapusi aku cah iki. Batinku. Aku toto-toto, cepak-cepak arep mudhun bis. Nanging saebo kagetku nalika sak celana tak singgol pranyata kempes. Ateges dompetku ora ana. Apa ceblok ngisor kursi bis ya? Aku celingukan goleki, nanging meksa ora ana. Semono uga nalika aku ndemek sak klambi sak perlu arep njupuk HP, arep ngurupake senter kanggo goleki dompet mau. Pranyata uga ora ana.
Nang ndi pisan HP ku iki? Aku meksa mudhun saka bis kanthi kebak rasa anyel. Meruwi kahanan kaya wong bingung mau, wong nyatane pancen bingung temenan. Ana sawijining kondektur bis jurusan Purwokerto nawani aku supaya bareng wae numpak bise. Iki amarga bise liwat Purworejo, yaiku alamat omahku. Aku ora mikir dawa maneh. Mula ngiyani wae apa kang ditawakake dening kondektur apikan kuwi. Ora lali dheweke nyritakake yen jare kondektur bis Eka sing tak tumpaki saka Solo mau, aku mentas wae dadi korbane permen maut kang diwenehake dening wanita ayu kang jebule copet kuwi. Tujune wae aku mau ora nggawa dhuwit akeh. HP sing ilang kuwi uga HP jadul. Lan wiwit saiki aku janji yen lelungan ora arep gampang kena bujuk rayune liyan. Apa maneh dening wanita sing ayu banget. Aku bakal luwih waspada lan ora gampang ketaman asmara. Cutha.